Oke teman-teman, kali ini kita sudah berada di Pasar Wanca ya. Ini Pasar Kutho. Nah, ini Pasar Wanca. 15 dolar ah. Piro? 15 dolar enak. Enak, segera. Jadi di sini tuh pasar pasarnya orang lumayan kaya, ha? Gimana? Ker. Rodok minggir nek ngombe ben gak ditabrak-tabrak wong. Di sini langganannya khusus potong rambut teman-teman. Potong rambut murah meriah. Kalau di sini hanya 80 dolar, tapi hasilnya juga lumayan lah. Soalnya bojoku rambutnya cepet dawa nih, cepet panjang. Satu bulan ini panjang, jadi nggak perlu yang mahal-mahal. 80 dolar bisa untuk 1,5 bulan. 1,5 bulan ini wis jemburis rambutnya, wis dawa. Buka apa tutup ya? Buka. Iya, buka. Oke, ternyata buka teman-teman. Jadi kita mau ngantar bojoku potong rambut dulu. Biar tambah seger ya. Soalnya rambutnya wis jemburis dawa, wis panjang. Ini pasar murah-murah. Oh, masih Wis beda. Hah? Enggak beda, cuma Cek antri. Tangke lo ya. 要等半個鐘頭。 半個鐘啊？嗱，你mau enggak? 半個鐘嚇？Aku kerja ya, oke toh? 你大約係咯，12點半到。 12點半啊？而家都10點啦。 12點半啊，12.30。 Oke. Oke lah, oke. 好啊，好，唔該晒。Oke, ternyata full booking. Jadi untuk teman-teman harus sedikit sabar. Kemana, Ling? Hmm? Kemana kita? Komputer center. Hah? Komputer center. Center. Kok rono jalukanmu? Komputer center. Waduh, waduh, waduh. Jajan. Iki lho enak dong ini. Jajan kuwi Was there anything from the enek manfaate, Enak manfaatnya. Menghasilkan uang kembali. Hmm? Eh, iki Piye? Gosip-gosip sithik. Arek wingi sing kirim duit gak nyampe. Mbek majikane wingi Iya. Sing nek goceki aja miring-miring. Nah. Piye? Nah, itu Gosip. Berarti untung areke untung ya. Bukan areke untung, Terus areke apik. Areke apik, Iya. bukan untung. Areke Untung sama apik itu beda. Bukan beda. Iya. Dia baik karena orang baik itu menemukan keberuntungan. Oh no. Lah, berarti arek-arek sing masalah-masalah itu nggak baik ya? Iya dong. Oh no. Iya. Tapi mereka pada nggak mau dibilang nggak baik. Ya nggak ada manusia yang nggak mau dibilang, yang mau dibilang nggak baik. Tapi gini loh, aku percaya ya. Yo, saiki awakmu roh aku lah, koncoku kan akeh. Tapi siji ae sing nembung utang karo aku enek nggak? Kecuali kowe ngerti kan? Kowe ngerti sing sukane nembung utang 100, 200, 300 kan enek to. Iya. Tapi gak enek sing wani langsung nembung utang akeh. Iya. Apa meneh memperdayai. Paham nggak? Tapi kowe kan ngerti. Omahe dhewe diparani wong akeh. Ya. Ngekeki adem. Iso ngekeki mangan. Tapi mereka datang kan membawa sesuatu. Sampai kan. Nah, itu yang dibicarakan kalau kita itu baik. Kalau kita baiknya konsisten, untung itu datang nggak? Suropati yo teko. Nek aku percaya itu. Nek Mbak E sing kemarin itu baik, bisa memperlakukan baik majikannya mbok sampah sih. Melakukan hal yang baik buat majikannya. Sehingga ketika dia dalam masalah, ini ngerti nggak? Ketika dia dalam masalah, karena majikannya nganggep Mbak E iki apik. Iya bener nggak? Nganggep nggak? Ayo dibudal, diajar. Parani dhewe toh. Gitu loh. Jadi ini bukan majikannya yang baik, tapi mbaknya itu bisa. How to manage the boss. Nah, dalam bahasa marketing marketing itu how manage the boss. Nek basa kasare iku, nek diartikan negatif iku jilat. Tapi ini artinya kan baik. Berarti dalam konteks bahasanya di sini kita tuh harus selalu berbuatlah. How manage the boss. Wes, itu pelajaran. Dan itu hal yang nggak saya lakukan di masa lalu, sehingga aku nggak iso jadi manajer. Tapi nek teman-teman wajib pelajaran how manage the boss. Ini enek pelajaran nih, Bu ya. Gitu loh, bos iku kesenangane opo? Nggak apa-apa, itu bukan menjilat. Mau nggak mau karena dia bersentuhan 24 jam, wo. Kalau nggak iso manage piye terusan? Yo, tertekan no. Nah ya. Iki mbak sampah dhisik aku, Lek. Yo, iya, siap. Kono, kono, kono. Oke ya, teman-teman, iklan dulu. Kita mau ke computer center, lihat-lihat pernak-pernik peralatan untuk vlog. Itu biasanya kita carinya di computer center karena lokasi kita berada di Wan Chai. Jadi kita nggak bisa jauh-jauh untuk datang ke lain tempat selain computer center karena biasanya ada juga tempat yang paling murah. Itu ada di Sham Shui Po, itu juga ada murah-murah, murah meriah. Cuma kalau kita mau menuju ke sana itu satu waktu, dua juga transport. Jadi itu juga memakan waktu dan uang transport perjalanan. Oke, lanjut, Pak Lek. Lanjut piye? Menjaga hubungan yang baik dengan majikan. Ya. How manage the boss. Ah, menjaga hubungan yang baik dengan majikan supaya kalau ada apa-apa paling tidak situasi dan kondisi majikan bisa menolong. Kalau majikan nggak bisa menolong, baru cari orang lain. Begitu, darling. Ya tetap nanya aja. Membantu diri sendiri. Yang tetap menyelesaikan persoalan itu diri sendiri, bukan orang lain. Ngono. Kalau ada niat, dia pasti cari bantuan. Oh, ini sak menen, mantep. Iki jreng jreng jreng. Duh, 400. Murah. Oh, Ayo, 3.000. Ayo. Tujuannya kemana kita? Menjak nih. 3.000. Hah? 3.000. 3.000. Gelem ah? Aku Gak. ndak duwe ah, tukokno. Gak moh, Mau. gak penting. Gak penting. Duitmu kayak tuku ban wis. Yo, kan tak tukokne darling. Sing sip pokoknya ya. Sik. Gak sip mah aku. Ayo, darling, yang dhuwur dhisik kok. Menggak. Bane sip. Sip lah, kudu sing sip lah. 6.200.000 bane. Oke, untuk teman-teman semuanya jangan pernah menyerah untuk menjadi orang baik. Selama kita mau menjadi Sony orang yang A7C. baik, kebaikan akan datang. Keberuntungan. Keberuntungan akan datang Untung itu akan datang kalau kita baik. Kehidupan kita. Karena Apa? kita nggak tahu susah senang kapan datangnya. Jadi waktu susah, ada masalah, tiba-tiba datang tangan Tuhan memberi pertolongan, ya itu sebab akibat dari perbuatan kebaikan teman-teman semuanya. Wah, Oke, iki apa iki? kita mau lihat-lihat situasi dan kondisi di sini. Iki Apakah ada yang baru? Lensa ge apa iki? Kamera no? Iki Ini GoPro. Sing ngene iki piro? Hah? Sing ngene iki piro? Tahu lah. Oke, nah ini DJI, teman-teman ya. DJI itu kita teman yang suka. Tuku iki ya, mbok tukokno ah. Good morning. Hasan, apa darling? Osmo. Nah, ini pernak-perniknya, teman-teman. Osmo. GoPro now still 11. Still 11. Same. And small packaging, the full packaging and small packaging, how much? Masa sampai 2100 80? Small packaging. Full packaging for you. Wah. Wih, Ya? small packaging cuman 2980. Mbak Renia, 3.000 muan. Oh. GoPro. Iya, GoPro. Mantap ah. Hah? For my friend want to buy. I don't know, next week or this Not week. many because I know this product. I know. Teleponin saya ada 12. meeting. Just I mean it's The next store maybe is 2 months. Next 2 months. Yeah. After that, 12 come. No, maybe not. Just they say is not many stock in Hong Kong. Oke. Wes, sapa meneh? Iki lho, tuku iki lho, Mas Ben. Apa? Cepretan. Magnet. Kowe tuku apa katene? Ki aku seneng. Tuku lho. Tuku lho. Tapi ruwet gak? Ya, ruwet lah. Kak, kalau DJI sing wingi ora. Semua sing wingi ora ruwet. Ya wis lho, gak ruwet, Bu. Oh, iki teplekan magnet. Oh. Ya tuku lho. Iki luwih murah. Wih, wangel lho buka. Lah, dia wis dikunci kok. Piye buka ya? Ini teman-teman ya, pernak-pernik kalau kita mau belajar ngevlog, nah, pakai seperti ini. Jadi Oh, iki tuku ada iki ya. Oh, wis enek. Beli kamera aja, beli kamera. Kamera apa kamu mau beli? Tapi ya nggak tahu itu masih bisa dibeli nggak sih? Bisa di sini. Bisa. Ya lupa nggak dibawa tadi. Nanti ke sini kan bawa. Apa di sini? Ini Canon, Nikon. Sony ini cuman iki. Kowe emang ndelok apa? Gimbal. Gak, DJI. Pengen sih golek tripod sing kapok gede dawa. Dek, Mbok Diana kan tukune nek kene to? Iya. Piro regane? 1700 gak 2000. 2100 pokoknya. Ya iki lho sing bangkoh gede-gede dawa. Endi? Iki 2000. Duduk iki. Lho, enggak, iki 2000. Ah, jangan gede-gede. Iki. Kayaknya iki ya. Iki 650. Lah, iki ya wis. 680 iki. Tapi Iki saya kena nenek di ngene. oh, kena sing diongkel-ongkel. Ya iki Kena sing diongkel-ongkel. 980. Ya iki diongkel-ongkel, iki diongkel-ongkel, iki ya diongkel-ongkel iso. Diongkel-ongkel iso kabeh. Cuman iki dionggele nang kene. Kowe tuku gedhe kowe panggah sing nggotong aku. Iya, no. Kok deleh endi katene? Yo No, gak, lek apan ngevlog sing bagian anu kan ya. Kegeden. Gak. Coba ya piro? Sakmene tak tuh. Oke iki. Aku pengen enak itu. Ngene iki. Iya. Yo. Piro? Iku kan dengkike 680. Murah lah, oke lah, Darling. Ya tuku wae lho. Gak usah larang ya. Beli satu ya. Tuku wae. Kalau produk sini mah aku oke banget. Tidak diragukan. Aku gak wis duwe jagrak dhewe. Sing mbok tukokno iku gak entek kok, Jan. Hah? Sing wingi. Iya, sing mbok tukokno lho sik gak entek. Iya lah. Jagrak. Tapi aku mabok ini tak. Piye, oh, iku enek ongkek-ongkekan. Ya aku golek sing enak. Oh, iki diputer. Oh. Oh. Loh. Diputer di oh tingginya seti. Oh. Tingginya seti ongkekan. Oh, biasanya nek iki putere ngiwo nengen. Ah lah. Iki juga loro dia. Lho. 100. Heeh, jadi loro dhek iso munggah mendhuwur ngene. Nah, terus iki munggah mendhuwur. Nah, tapi nek iki ngandalno iki, bunder-bunderan iki karo bunder-bunderan iki. Bedane nang kono. Ya nek iki bakoh iki, iki sak geng karo iki. Jolbi. Iki apa iki? Oke, closingnya, Darling. Hah? Closingnya. Wes tuku kakas ngene iki wis ora enek enteke. Oke? Bye. Ya teman-teman, see you in the next video. Njaluk apa? Bye.